Ya Allah, guys, kilo isu-isu Dek Iza ki wis ngirim semongko karo desa iki lho. Dijaluk Pak De gak entuk. Eno mama ya, eno mama. Diparingno sapa, Nduk? Mama. Oh, mama. Lah Pak De nyuwun. Patok. Pak De nyuwun. Patok. Patok ki piye lho? Pak De yo minta iki Pak De. Pengen. Dur. Wis mandi po. Minta. Mama ki ape kerja nggih. Nggih. Pak De ning njaba. Pak De kasih 1. Oh alah ya Allah, guys. Kok sesuk wis ngirim semongko. Pak De iki lho dikasih Pak De. Pak Suwis natakno bendo, natakno apa ngono kae, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki masih dilanjut ya, guys. Pekerjaane dhisik urung rampung. Yus kontene yus ning perembaunan terus. Angkat, guys. Oh, iya. Alhamdulillah. Masih seperti biasa aktivitasnya. Nyatane bolone. Tas dhisik ganti ya, guys. Soalnya sing di ini wis model-model mawut. Ini Mariam karo Mbak Tin karo Mas Ali. Iter apa, Lek? Iter apa? Neng tebunan. Ya ini kita sudah ya. Bung, kok delongkas. Ya perjalanane kula lek adoh mari. Enak soto sayuran, guys. Tak tumbas kerupuk. Iku hampir tenan lho jelali yo buku. Oh, bojoku lawan kok itu. Yo gak usah baca tuku bolang. Ndi pertotolan iki nek. Kowe lho, cikalan iki gak ndi. Yo apa di 100? Sewuan sak meniki. 1000 rek. Enak ya? Cikalan itu barang ya. Besok entuk jalan apa? Yo nek menawa enek maksudnya sapa sing dilokok. Golek iki mending udah ngasih. Oke. Yo gak sing dilo. Lah niku omah iki. Lah kok nek kowe ngomong tak cekno wae kok. Kok cekno pesisan. Lopo apa? Gula pari. Gula pari ya. Lah gula pari. Aku ngomong ngono lho maksudnya. Sak godhong-godhong elang udan piro? Karek kon yo piro? Lah sak adah niki iki piro? Nek di mbak niki telung gonjong piro ya? Apa coba? Ini tidak. Orang kayak tape. Matun ki lho kira nggo enggak sithik tok. Napa mbah niku? Timbul. Heeh. Bilang gitu. Apa Pak? Apa itu iki? Kego, Mbah. Umane diresek ngono sampean karek ngono. Heeh. Wong kerja ya kok rasa lho nak wong kerja nandur rek. Nandur. Iki nek terbang terus anu rak rasa. Nandur. Anu ada kok tak jeruk bakas ya. Kok malah aku dadak jupuk borong iki. Tak terno lek ngalor. Iya apa? Iya apa? Sore. Lho kok teman jepiro. Nek mbok tekno misan. Iya. Terus sak masakan pokoke nganu sing nom-nom lho kumpul wae. Aku nek jupuk kan sak kepon iki sing nom sing tuwek ngono tak jupuk apa. Nah kene mak kae ning bawah nek lho. Nek kae lho ning bawah nik sesuk nek masak piye. Kan betul godhog. Lompong. Ini kok, Dik?
Lah nek roh ngene sate sop blonjo iki ya genah. Lah kok dienggo sesoke. Kayak Fitri lho. Iki mari tak arep-arep Ida iki ndi rene-rene iki. 2.000 lah. Lomboke patang wis sate. Apa? Napa mbah niki? Enek bakul tiwul barang, guys. Kanggo sangu ning kono. Tiwul. Saplak. Ini saplak. Bakalan yo Walah ngene. Nggih. Apa? Telu aja, Mbak. Limo kabeh iki, Mbak. Limo gak parek lagi. Ojo lali lho, Ya. Komponge barang kok ojo lali lho. Ono kubah lah aku kae bulan iki. Telu. Tempur aja. Kayak nang Jawa. Allah. Ya, tak bentar piro. 1000. Yakin. Saya Sore. Gede pikan nek satu. Lan blonjo apa ae? Nek iki blonjo lengo. nek niku nek pengen-pengen ngono. Cukup gampang bawang. Ayo. Orang bondo kula ngene. Ya, Nafsu dini. alun-alun lho pemulak. Ini kan aku sendiri siji gitu. Untuk keperhatian. Mantune putune Mbah nganu kae lho, Mas Heru kok ndak netas. Lah tas wedok kabeh nyeki-nyeki tak film e. Wong anakku wedok. Lah tas cilik-cilik tas ngono kuwi. Alah buku mosok dikono ngono wae. Tak gundang tang tapir, 25. Entek Dek, ngono. Cek aku Pak no kerasa ngene bukti cek sing ngira. Untuk gede. Ora sedeng tak kayak kene kok. Itu tak ndak mintan dan gak nyampung. Cepat kan. Iya lah nek maten ku wong wayangan lek kudu wesu. Ya aku dek sore kadari mangan ning kono to lho. Mana iki? Ning alas kae. Aku ki dalan ki wis lesu. Aku iso mangan Teng wis keras. Ngene ku Sing Lah yo aku ki gini, aku lesu Ibu aku ngono. aku ora mangan kok kon ndi mie ayame. Masak Oh, kate. alah. Itu kok no? Ora. Mah itu kurang ae. Iki enggak bantu. Wah, wong mau niki jogo. Anake yo itu. Cak rene berarti. Video call. Iya, itu pasti. Keren. Dibawa rapi nak. Golek uang kok ndang di ngumpul duit ngomong gue seminggu ya. Enek kan sing ngalake Tapi aku terus Pak Edian tak jak iki pangga gak iso udah tandu. Gede pembian duit. lah aku dipelno ning kawat barang batur apa melok iki. Tetapi kalau golek uang tenan mau terus cara kakek kok aku malah kan dari aku ki jeneng mantek kae. Iki lho wis rene. Urut ae urut. Urut. Kok susah mari. Lho aku masak babat ngene-ngene terus Entong-entong kaya Cuma iki kesenut go cara mono kaya ora apa nganu ngene lang. buat ngono ki lho. apa kene iki lho. Iki karo tuku pengin kan. Mancing nek elek sadiem ya kok karo ngomongi. Kok kon lho. Iya, sesuk ae nek saiki yo aja didandapan ya saiki.
Lah ngene kuwi iki dipindah ning soke kon wong akeh nisan gak yo iso. Kok wong akeh mau. Kowe ben nang Lah iya maksudnya sing nang anu kuwi. Kan kowe ning kono wong iki kok nganu ning warung ke. Ngono. Ya kok sing iki ngono. Wong mandi sampe meresap anake sih. Anak palang tahu. Ngene wit kok iki. Ya Allah, siapin endi, guys kaya ngene iki. Abote wis pundak pegel, bontote kaya ngene. Ayo engko tak karo mandek kok elek nganu. Daman ngomongi neh. Lah nek Lho Pak Ali iki gak melok. Lho. Lah kenapa? Oh iya ya Senin. Apa tak goleki lho, ora eneng sing rame-rame sing mlaku rono kae. Alah wis tekan lokasi guys, mau dhisik. Guru-guru ngenteni Mbah Daman kan urung roh lokasine, dadi tak enteni. Lah HP ku digawa Mbak Mariam karo Mbak Tin dhisik. Aku ngenteni ning omahe bose. Aku tak rono sik ya sampean bar sarapan kok, engko aku lar sarapan. Sementara ngenteni kowe sarapan ning kene. Lho, lah piye? Lah Pak anu ora roh lho lha sing pake ngene Yam. Anu ampun entasi teng mriki mawon, mungkin kula bagi kok ora ngene. iso lha tek iki melok rene. Lah piye kon ngenteni ndongor ning kono Pak Amin? Kok dibagi Pak Amin dhewe? Kok aku babak rono nek. Iya ya wis ben kok. Karek Pak Amin ngono piye engko? Wong kene butuhe kerja manut. Ya motor mak ya ning dhuwur kan Mang ya. Motor ning dhuwur apa iki? Lah ning dhuwur wae sapa? Wes kok sarapan bareng aku Mbak Tri. Sarapane bareng. Walah Mang teng dhuwur mereka tesik jembar ah, Mbak. Maksudnya gak untel-untelan ning kene. Teng mriki pun penuh kok. Nang warna nggonku kok nombak ning dhuwur. Dhuwur mau. Nggih, teng mriko wae rek. Lah ning kene posisine anjor aku engko nek anu malah gak iso. Nggih. Ape tak kek ngene bose sing batin. Ayo gurono ae terang. Nggih. Lah ngono kuwi lho wong lanang nesek-nesek ngono. Oh alah aku ki mas aku wis kawanen kok Mbak. Jerene tekan ngene bose kan kon nunggu kanca-kancane. Lah aku ning kono lah setengah jam ning ngene Pak Yahmin. Nggih. Lah kok nganu Pak kesuwen Pak kula tak langsung mriko mawon aku ngono. Obat rada sarapan ora keri dhewe. Bismillah. Alon-alon iki guys karo ngenteni kancane. Soale mandore kuwi awake rontok kudu gak penak. Sak omah niku paling mungkine ya anggek keterak. Apa wi gerah ngelu, guys. Bar Pak Amin saiki jere genten anak wedok sing anak kualon, maksudnya anak tiri. Kuwi yo mriyang iki mau diperiksakno. Guys, soale 2 hari berturut-turut nek sore iki dolan gini Mbak Mariam. PKT guys, pendekatan nggih. Dolan-dolan.
Gini Mbak Marian. Terus ndek sore nginfo kon golek wong 10 neh. Ndek iki wis di stop gak oleh golek wong. Lah saiki golek wong 10 lah ini mang dandam-dandam dhisik ngajak wong loro tak jak dadan. Maksudnya alah nek sego gampang lek sak dalan-dalan ku enek bakul sego. Tak omongi ngono langsung gercep mangkat. Terus mulai munggah iki kempis dibagi dua guys, kene sak gelombok kono sak gelombok. Wis mengkis tekan kene lesu tengih. Nggih, engko karek Pak Mandore lek nek nunjuk pipun ngoten. Sing penting gak nglumpuk dadi siji teng mriki. Alah iya iki ya munggah gunung kok, Mbak. Ngene wetenge wis lesu iki lho. Wetenge kruk rasane. Kene ya lek adem ya. Iya ya. Kene lho lek ning kono panas kok. Alah panas. Panas penak. Lah sumuk iki, Mbak. Sumuk eneh aku. Lah aku ki teko wis ket isu, tapi ngenteni ning gone bose. Ning gone Pak Yahmin ku mangkon ngenteni lek sing anyar iki lho, aku gak roh lahane. Mpun tunggu mawon ngono. Gak yo tak enteni sampai enak sak jam lah Mbak Tin sarapane motor kae lho, ngenteni aku pokoknya. Kono tak tuinggal lek perkara aku ora kerasan Pak motor do gremet-gremet aku sebelah. Kok biarat aku. Kula helan jan. Alah. Ayo lek sarapan sih lek. Pun do sarapan no. Monggo sarapan sedaya mawon. Sarapan. Pun. Angger teko dek yo langsung. Nggih Mbah. Are munggah niku lho, Mbak. Wah, kempis. Gak tak pijetna jare strapuse. Laren ngiyup guys, laren ngiyup. Ora panas tapi iki wis walah entuk sak depan iki. Laren noto ambekan. Kempis. Cocok ketok iki nang Sangune tiwul karo serabi. Gumplok-emplokan guys, kena nggo ganjel usus. Nggih, Mbah. Leren kok nyamplem, ora nek panganan jebake banyu tok. Guys, ususe nglewer diganjel. Cuantol ning kae lho. Tunggak. Lek nggo ganjel Usus. Kok rodo ususe kentul-kentul. Lah angger leren kok jabake mangan angin karo banyu tok. Ora tuku sak tumbu kondane lho wis dadi aki yo iki. apa? Gatot to? Gatot ireng Gak gawe apa niki Mbak jagung digodhog niki apa? Grontol. Ngono enak. Suwe Mbak. Jagunge sapa ora di jagung garing kok. Lho ora ngono enak aku lho setahun lah apa lho ndang ngelimpus nang bayang pinuke mbok. Kabeh jeke sedhi esuk lah urung bekarno kuwi urung anu. Urung Godhoge pindho nggih Mbah. Lah ngono enak Mbah ketoke pan mbek klopo. jagunge klondi jagunge ra duwe. Perkara enak lho wis rengkek-rengkek. Lah ya padha ae Mbak. Istirahat to. akeh tunggale lha panganan Lah, iya. jojor ah. Kok iso ora. Ora nek gaplek kan yo ora nemeni. Aku nek teko kuwi yo bingung kok Mbak. Bingung kuwi perkara sesuk tak nggo adu apa, masak apa ngono. Ki mang wis pesen lompong aku. Wis tuku cikalan pesen lompong gulu pari kuwi mesisan tak kon ngurekno sesuk karek dok. Nggih. Kan lompong laut. lompong dempel Lah wae balur. tapi lompong anu Lompong itu. kawake. Nggonku
Mbak aku inget-inget kates kok rene aku dikelompok panggang ngono. Walah guritan kowe jiagatan Mbak perkara kates ae. Baun kowe Ning Ayo. Mbah Las ning tapel wates. Ing guritanku Mbak, sampean sore ning wekku. Gede-gede. Lho takon mek wekku. Metu kene Mbah Giyah ki pinu. Terus galeng etan terusan. Lah kowe nang golek bas kuwi. Apa itu Lah ora tau ning nggonku gak bingung omahe Mbak Sendi golek iye. ngono. Lah pelah opo? Men bala kejahatan ngono. Aku ning Jeluk kates. Iki saiki dadi bolone ya aku ngono. Nganu apa nawakno sapi nek nawak tuku sapi. Guys aku tuku sapi. Sampean ngopeni sapi podhos Mbak. Aduh. Sapi aku sing urung kepikiran. Aku wedi sing mbendino tukaran perkara nggon. Sapi aku mau nangis. Nggone iki piye, Pak? Pak itu kan gak iso ngopeni kon wedhus nggon sapi bareng. Lah gak geledakan. Di panggung ngono kae lho Mbak nek wedhus. Ala gak nejokan didakan biasa sih. Heeh. Juga biasa sare ngisore lho ngecemes. Ora Uyoe apa-apa. tembus alam Lah wek tambah kudu suka dadakan sar uyoe ning ngisor apa mboyak ngono. Tapi yo nek gak dikeki angin-angin ngene juga iso garing Mbak. Lah yo. Nek kendiken tenanan maksude. malah sak mumbul. Yo serontok nggih. Sondok kena dibrosoti wong kan nyapune genah. Kok tak limeki blabak ngono kuwi. malah. Nyapune genah nek serondok kena angin kan. Lah nek dhuwur karuan gawe dhuwur penak. Nek kowe lah sak mene wis ya. Ano Cara nggonku petak wae cocokan nang nggo kandang tok ya tambah aku nggo eman. Aku tak wae pakane. lek aku yo mangan. Ya aku kandhane marem diingan. Pemoh kok. Aku lek mak ilek. Walah lah nek pupuk kuwi mangan. Anduan sampe gedene lho merang. Sampe ndakne, Bu. Ya sedang. Mas Mbah, dah, Mbah. Dicap dhewe ae. Ya, Teng susu. ngawur ae. Bae nunggone make. Ini kucang dhewe kok mangan. Mbah, gedang ora, Mbah? Kalah lek. Aja mari didi ndak aja. Ndek gedang dhewe kok oleh mangan gedang. Bahaya. Piye toh? Piye kok gede aku. Awilan aku. Piro ngene iki? Awake gratis. Lah yo. Ora gedang, Mbah, ngene mesane. Paling sepet lek. Orang mentah kadang iki. Ayo ciklatan nang. Dang ulin modele. Aku karo ngono. Ulin sih, nyumpri cilik mucuk. Iya ya. Kamu ngatur jase. Ndok racik. Malah bingung Mbah gun rendoke racik. Kok dene wong bingung. Dek ngindoke mah dene wong. Dek malah Oh mau. ya besore kan kok ngene ngetro anu ngetrona. Ndok dingkremita ora retes-retes rek. Kecel kok ngene ben. Tak pangan bar kok nggo nem kae. Aku mulai jam 10. Aku ngene, Mbak. Sing posting gumute tok sampean tau to. Ketor ini lah kurang ning sapa? Mbak Yun, Mbak Yun. Lah watose tak polno mangpak tak polno kok. Heeh. Kene penggane ngepolno, Pak. Gampang. Guru ki yo ngepolno yo, Mbak. Heeh. Malah barang Mbah Tak gun. polno pokoke. Lho kene penggen ngepolno. Nek ra pol kira marem kok. Gun. Polne jere. Polno bagiane kene. Wis seneng mucuk apa pol? Mbah iki mucuk ae. Apa mau elet-elet tok? Ora sah mingi-mingi Mbah Gune yo yo. Walah Mbah tenan sesuk lombok tinggal ning dhuwur iki kan ini ora cak-cak guyon kowe. Xiaomi ki apa kodol keris sing cak guyon iki ora iso.
Kalau bakso enak. Kalau bakso enak. Asin saja. Nasi sama. Mau petuan ya dimotong. Lah anak mes suka entuk ngono kuwi. Doyan ae aku. Wong mudin mbah iki. Iki ora pate. Ini ya aku seneng itu asin. Nanti aku tak kayak ayam Tak mana? mangan dek nang wae. Ayam telur asin. Ini tajir gua piye? Waduh. Jangan kada sakmene kok yo ora disintekno iki mah. Entekno. Lah aku suarek kek. Ning gone. Lah wong-wong walah lah lewat tengkurak koyo Kerajaan mek ora mbok pangan yo. ndi. Lah kuwi enak sapa sing gelem kok ora? Rabi. Rabi lek. Aku mau nggo tiwul barang lek. Lha lah salah sampean yo ora kok digawakno panganan dhewe. Ha iya. Aku kok rabi tiwul gedang walah lah. Tak pangan dhewe. Desa yo ngono wis sarapan ditok. Kok bujane Pak Gun dhewe ning kono aku. Pangan. Sam niki arep wis. Mbak Se. Dalam Anu gentene. mau jam 10 wis mangan kene. Lah iya. Anu lalu. Jam 09.00. Oh, ketemu. Jam 09.00. Kok baik lah. Sireng ramon tak. Lha kuwi apa cucu menili? Klanting lah. Ya Allah. Lah kok bosen anu Nang mentai. gone tejo roh. Klanting ah malah klanting. Ndek iki bar kerupuk mesti kerupuk. Mbak esuk layang Kok ya ora mampu.